Ora usah berkecil hati, Mas yo ora iso dadi siji. Sing penting bendina tetep tak kancani. Ingkang ketemen rawuh sugeng rawuh tamu undangan monggo. Monggo ingkang pikantuk sampur. Sliramu wong manis, datang bisa tak selai nyatane isih tresno jroning ati. Wanci ratri saya larut ane brengah ayah iki pancet kasunyatan aku kowe nyambung tresno larangan sak mestine yen tembung gawe lara luwe becik tak simpen sak jroning dada. Wes tak trimo senadyan lara tak simpen di puputing nyawa. Lila aku kudu lila seliramu dadi duweke wong liya.
Nuju dumateng tamu undangan ingkang sampun pikantos pakurmatan daharan monggo dipun dahar dipun telasaken. Nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kirangan. Kaya setresnamu ing sak wengi kae Pak Kancil. sing tuku ndemoki bekuli apa entode tak lili dhisik boten entuk ora betah aku jan amene sampeyan tiliki sak bekule aku siap mladeni jeruk mude pancen yo mani tenan tak onceki kuning jamu abang yen ngono mas gak usah kok bayar waton sampeyan gelem tak pacar jeruk mude tak sawang pancen gedhe bakul letan saya nggodati jerukku mas pancene yo legi iki ngono jenenge jeruk Bali
tenan tak ojeki kuning jemu abang Yen ngono Mas, gak usah kok bayar. Waton sampean gelem tak pacar. jeruk mudik tak sawang pancen gede tak boleh tan saya godate Jerukku Mas, pancene ya lebih. Iki ngono jenenge jeruk Bali. Ayo, sing tresna bojone wong rumangsa. Yen eling nalika semono kowe teko arep ngomong apa ning kulon lampune banjur jebul kowe kok wis duwe bojo mbok anggap apa awak iki nganti kowe wani ngucap janji kaget tenan atiku iki jebul kowe durung rapi resmi tresno kok bojone yen weruh aku mung iso ndemblok sing tak jaluk wektu kanggo aku senajan sedilo iso nambangi kangenku kembang mlaku arum gandane ati iki wong mikir kowe wani sumpah tresnaku suci mugi Gusti tansah ibadah tresno kok bojone yen weruh aku mung iso ngemblok sing tak jaluk wektu kanggo aku senajan sedilo iso nambangi kangenku kembang mlathi arum gandane ati iki pikir kowe wani sumpah tresnaku suci mugi Gusti tansah nyipadahi masuk J menika susule saking tanjanipun Pak Lamio saking Bangun. Matur sembah nuwun J Pak. Berkah selalu kagem panjenengan. Semoga banyak rezekinya. Jangan lupa ditap-tap ya Pak. Lem.
ora gampang kon kulali janjimu biyen pun tansah tak ugemi gelang-gelong dadi saksi pungkasane ilang ana ngendi pancen kowe ora keton ninggal aku babar pisan ora kumut dasare ana liyane luwih saka aku sing bisa nyenengke tresno ati pawitane bondo donya kuwi dudu ukurane nanging batin ora lilo kelak-kelok kowe neneng wong liya bareng-bareng Gema Musika Sampun Lestarinya Indonesia Tony Jaya Video Syuting GMS Audio guys. BMS Audio Geler ya mas Aku mung tansah kelingan nalikane biyen urip kekurangan senajan wis bisa suwe rasa kangen kok ya kaya ngene ora gampang wong kulali janjimu biyen mung tansah tak ugemi gelang-gelong dadi saksi pungkasane ilang ana ngendi Monggo kami kantuk sabur. kowe ora ketemu ninggal aku babar pisan ora kumut dasare ana liyane luwih saka aku sing bisa nyenengke tresno ati kawitane bondo donya kuwi dudu ukurane Ingkang sampun keparang mundur dalakan tidak. Monggo kalong diwenehne wong liya tamu undangan matur sembahun ingkang sampun keparang mundur sedaya kalapatan kirangan akhiripun nampi rawuh nyuwun agunging sih samudra masami. Piye
matur sembah nuwun. Monggo ingkang ngersakaken lewu. Masih. Ayo lewu ya. Oh Mas Julian. Ayo. Mejes. Oh Pak Men. Dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku kudu ati linten siang dalu kinur dan jiwa raga ngundang rasa tumetes sing kalbu lirung yai segara datan bisa luluke atimu suwe kan ku ngenteni lewong eka tiga aku jampi tiada ati sawiji najan aku tak lakoni sabdo pati toratu resliramu dadya sisianku mugi Gusti ngelan tresnaku piat lagi nowo mati Suwe kon ku ngenten lewong ing ati gak aku janji dadi ati sawiji najan abot tak lakoni coba ditoratu resliramu dadya sisianku mugi Gusti ngelani tresnaku bakal ginawa mati Sun matur sembah nuwun. Nggih.
paguyuban ulang tahun pernikahan lan rintitan Mas Tanisa keng dusun ngabangan desa Tawen wewengkon Munjungan utamane foto pelayanan asal ape mesti dadi kemareman para waraga mangga piarsakna tani jaya ora bakal gawe jowo hargane lumrah ora petunge cathok ora kapi uga kagungan karasa tani jaya sotek para mitra iki wis lumanja Kasih menuju Dumateng Sasana Langan Bursan. Ikan sampai kata sambur monggo. Monggo sebesar malih kami kata sambur. Ulang tahun pernikahan lan rintitan Mas Tanisa keng dusun ngabangan desa Tawen wewengkon Munjungan utamane foto pelayanan asal ape mesti dadi kemareman Saking tamu Kakung Semana Putri Kasut Nekecakar beralang gaipun sak mardikaning penggalih panjenengan sedaya.
Monggo ingkang katepen dawuh sugeng rawuh tamu dengan mlebet dumateng sasana barkah dalam gaya sekeca. Monggo ingkang katepen dawuh kala ingkang sampun keparang kundur tamu dengan undangan ketiga. Ayune putri Madiun tansah buka ati ning sumunar sorot netra andhap pasor sopan ning sesama eseme putri Madiun kathah priya kang samya ayu ajayeng bawana bayem marga manunggal ing cipta jana rasa
biyen kae nate janji pungkasane dipundhok garwa wong liya wis tak tampa tetep sabar nggonku trimo satenane aku kepengin lalekne tresno lawas biyen aku karo kowe rasa tresno tak lalekne ora bisa nadyan kowe wis dirabi wong liya cerita tresno tak kira cukup sakmene tak simpene nadyan loro tak rasane ning kepiye aku kowe kerep weruh tresno lawas tukul dadi kesro Tamu dengan matur subhanun rawuhipun. Ingkang kadhep menawu monggo pinalih berkas kecol. Ingkang sampun kawedal piralenggan monggo kasun nekitaken piralengganipun sak merdekane penggalih panjenengan sedaya. Hei! Nyugema musik Indonesia. kaya ngene rasane panggah kelingan nalikane biyen kowe sepisanan isih lugu nalikane isih prawan ngucap setya nyekel tangan penasaran pancen jodoh aku kowe ora ngerti senajan to biyen kae nate janji pungkasane dipundhut garwa wong liya wis tak krapa tetep sabar nggonku lunga satenane aku kepengin lalekne tresno lawas biyen aku karo kowe rasa tresno tak lalekne ora bisa nadyan kowe isih dirabi wong liya Monggo kami kantos sabar kasun temu Jumateng sasana langan besan. tak kira cukup sakmene tak simpene nadyan loro tak rasane tinggal piye aku kowe kerep weruh tresno lawas cukup malah dadi kesro Sebesar maling kami kantos sampur kasun temu Jumateng sasana langan besan. Tamu undangan Kakung Putri Kasampun Kemarang Kundur dan akan sungguh tidak matur subhanun. Kang Saduk kaya ngene rasane panggah kelingan nalikane kenal kowe sepisanan isih lugu nalikane isih prawan ucap setya nyekel tangan penasaran Bulura Karang Turi Gunur aku kowe Bapak Kepala Desa Weru Pulau Kulon Pak Supri Segerau senadyan to biyen kae
Satenane aku kepengin lalekne tresna lawas biyen aku karo kowe rasa tresna tak lalekne ora bisa nadyan kowe wis dirangkong wong liya cerita tresna tak kira cukup sakmene tak simpene nadyan loro tak rasane ning kepiye aku kok kerap weruh tresna dadi kesro Ingkang katepen rawuh Pak Lan, Pak Gani, Pak Kus Ngadipuro, Pak Tony, Mas Adi, monggo. Rasanya kok karo aku si Joko Loro di Polres Bali sampe kawanku rasanya kok merwana yakti anak tapi janji kan masku wis bali sasmitan ning dumati juang supir berkayun alam son ngarune sang ibuku sekaya supir seriku sang papanya wiji bantang Banyuwangi ampun antos layani ono santi cokro Tamu undangan kakak tebet rawuh matur sembah nuwun rawuhipun ingkang sampun keparang kundur ing ngaten namun dari akan sulit tidak Gemi prasetyamu tak anti-anti kapan balimu senadyan abot sanggaku ben wayahku eling wewayangmu ning seje kamu sanane gantungan teh niteko seprene kabeh muspro tanpa gawe janji momong
abang lambe ning bandara tak parani sawise telung taun ngenteni nyatane kowe ra bali janjimu ora kena tak ugemi niatmu mung edan bondo nglerwakake atine wong tresno tega mentala sulaya nyidrani sak kabehing prasetya